nggih. Lan iki Ibu Panewu Niparien nggih kangge Bapak Jalan. Kula aturi. Salajengipun Ibu mantan Panewu Lipar inggih Ibu Sustiyoningsih atas kontribusinya membangun komunikasi terhadap masyarakat daerah dan warga perantau secara kesinambungan dan kelanjutannya. Semoga wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak ing Konjuk dumateng ngarsanipun Bapak Ki Dalang kula aturi jumeneng. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kartika kasuwun hanyerahaken penghargaan dumateng Ki Dalang. Dalang pepavorit Kalurahan Bilangrejo Nuninggi Ki Gading Pawukir Sena Nugroho. Tepuk tangan. Matur nuwun. Ya ditara salajengipun penyerahan tokoh wayang wonten ngarsanipun ingkang winangtu penghormatan panjenenganipun Bapak Lurah. Kula suwun nyerahaken tokoh wayang lan wonten ngarsanipun panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bapak Panewu Lipar inggih punika Bapak Sugito SHMH kula aturi mendampingi wonten ing panggung. Ing salajengipun Ketua IKPR Bapak Muryono kula aturi jumeneng wonten ing panggung. Mekaten Bapak Ibu Rantaman Adicara. Kadhe punika hamba bilih anggen kula ndherekaken adicara wonten ing dalu punika kathah lepat. Anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami saestu kula namung titah sewantah jalma waloka tentunipun kathah lepat ugi salah. Monggo adicara wonten ing dalu punika kita tutup sesarengan kanthi maos